Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang kenapa nama saya muncul? Penjawab. Nama saya Yanti. Sama-sama belajar sama senang. Yanti. Yanti sayang. Yanti bengi lawan sapa? Yanto. Oh bener, nek bengi Yanti nek Rino Yanto kowe. Iya kan. Mau kan. Kalau pengen ngomong apa ya? Ora ngomong aman-aman. Aman dhewe pengen ngibur masyarakat di Wonoboyo. Desa Bumi Ayu di Wonoboyo. Acarane apa, Dek? Yanti. Acarane suronan, Mas. Iki ngono suruh-suruhan dari koprak. Kaget aku. Kaget ya. Iya, ngene lho Dek. Antarane suronan iki masyarakat Dukul Lubaya iki wis nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Urunan ngono kanggo nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Muga-muga Dukul Lubaya kene rezekine ora okane tansaya kebamel omah. Amin. Masyarakat Lubaya sehat kabeh seger waras kabeh amin Allahumma. Amin. Diadono saka sengkala, diadono saka bencana alam, penyakit amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Ini seneng aku rame bengi Dek. Rame kan penontonnya nang Lubaya tok. Iya Be. Iya kabeh, iya kabeh. Rame dadi bengi. Ya ora masalah. Libur masyarakat kabeh ana ya Dek. Iya kan. Ketoprak Wahyu Manggala pancen apik. Apik sapane. Iya Be, ketoprak sapa? Ketoprak Pak Mogol.